tambah tuwa tambah ayem, urip tambah tuwa tambah tentrem. Sebab daerah kene wis umum, gak ono lurah sing paling umum liyane aku. Mulane penduduk kene kabeh setuju cocok nek aku dadi lurah. Lah ngomong dadi lurah iki, saking umum dadi lurah, sampak krungu teko negara Ngamarta. Wis. Mbo aku dadi lurah iki. Ojo anu lho kon lho. Wong sing jaran lurah kaya aku iki lurah sugih, sugih donya, sugih ilmu, iso ngilang gak iso bali. Mulane sembarange teko kaitane kok. Wis ana paribasane nandur telo, nandur pari, cukul pari. Dan critane manungsa urip nandur pari, cukul alang-alang. Lah nyatane aku iki, aku urip nduk desa kene temen. Aku gak tau geger bare uang. Mulane aku pilih dadi lurah. Lho, semenjak aku dadi lurah apane? Pembangunan luar biasa. Ojo sampak kalah mek desa liyane. Sebab aku dadi lurah, lurah wicaksono, lurah sing tanggung jawab. Apa wong urip kaya aku iki? Wis, ati omahku gedhong, magrung-magrung pinggir rembong, tandurane lombok terong, walijane pating kloyong, sapa si metik udele bodong. Wis. Lah wong lurah soge, sampak kena gawe paribasan, kulo rek wak lurah basman, saking sogene, soge cikar, soge bendi. Soge kebo, soge sapi, soge bebek, soge meri, soge kloso, soge tinggi.